¡Tú! ¡No me la conozco!
Janganlah aku ke yo. Kowe kok gagangan karo bojomu? Ora. Lah kowe mambengi nyapa kok dina iki kowe iki kesel nyapa? Kuni. Kudune iki lah yo roh to. Teorine kuda-kuda iki munggah mak. Jelas. Nah. Berarti duitnya sing nyai kowe. Ya sing nyai kowe, aku duitnya.